apik iki. Kakek awak kemari bujang bareng Kak. Iya. Tahun berapa Kak? Tahun 95. Oh iya Pak, bujang. Awak suka tahun 93. Lah iya, kan isih endolan bae ngono. Wes gak usah banyak mitra ketombe. Saat tintani. Berarti lo jujur ya. Wong Jawa ngombene jamune jamu buat begal lino itu. Oh, menang dua orang Jawa sendiri. Kurang Jawa Timur, aduh, Jawa Tengah, aduh, Jawa Barat, aduh. Sekali tegak ya. Iki sik kok jamune. Mbah tambah sing pahit, Mbah. Apik tenan. Wih, alah. Sikat padahal. Itu begal lino. Masih YouTuber lo. Oh, jangan lupa. Waduh. Pelne kurang siji. Nek mau nih kan limo, saiki kan papat. Lah iki kari. Ah, kan iya. Wah, mas mlebu deh. Bablas anginnya ya. Memang Tikuk. Ah, ngono. Lah. Memang berpapat nasib. Lho iya kan enek siji meneh. Melayu ngono. Aduh. Pagi lombe. Aduh, sing tak guyu ke ora jamune sik diombe. Pilih sing siji mlayu. Ayo, minum jamu bayar.